Gegarane wong akrami tutup bandha tutup rupa alon ya mas walon ke Among ati Bawi tanah jane anu suaraku rada watuk iki jane. Oh lagi musim mong aku ya bar masuk angin nok mas. Kowe mesti angin-anginan terus. Aku soalnya sering orang go klambi dadi ne masuk angin. Kuwi bahaya nang masuk angin tanggo kelambi dadine nganggone ngene iki lho long torso dadi masuk angin piye tok iki lupa pisan
Sakah. Lah piye? Ku nek kowe ngono. Ya. Yen gampang luwe gampang anu tukang syutinge nganti ngene-ngene gilang biasa nek ngono kuwi angger aku sing ora-ora mesti ngantuk tak oper yen angel angel ka la tinumbas harta jeruk iya mas sampun dereng mbak moga
Hamba nuwun Mbak Fitri. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora bangke aku wong ayu pepujaku susah mungkangan sirammu Yang mau seron, tak kaki.
Injil. Matur suwun Bapak Yono. Ngapunten Mbah Harso.